nanti kok di seleksi no. Gimana? Tak lo. Rampok to iso. Hah? Ora rampok kok. Wis desa kok lakine gak ngebrol kono ana pasir. Siji ora apa-apa aku siji. Jang grajek lak mas tepat. Kang dur ulang yo. Bantuan. Kemudian pemain apa? Oh, ini orang. Akhir-akhir ini ada di situ. Kita berdapat ke takut. Aduh, gue kaya. Kaya. Ini apa muka yang mau juga saya takut. Ini pasti ke paling atas. Ini moga-moga main. Orang di sini. Jurat. Rumpi. Lekat. Buka lu tengah langsung. Gila-gila. Oh, kenapa ini pinggir kali? Jangan sungguh bayi wani ya. Jangan sungguh bayi ya. Jangan sungguh bayi ya. Gak supri kita sadungin nengkali oleh wong srotor sing kaya pahir kali nengkai. Iya? Sadungin nengkali kita sama srotor karo pahir ring kayak muni geger muni kuteh.
Di to nang konge ton. Tenggi. Kono cah telu sik napa? Yo. Kono mau cah telu kono. Kono tak madhe kene. Durung kok kono jereng. Seroke mbi seroke. Bareng kok ono iki.
啊。Rebusnya nang karete kae, Bu. Wis di dibe. Iki lho, ha? Oh, lembut kae. Kuwi kok kae, kae. Apa sing cocok anyar iki ora lebu terus oke to. Ah, kacek mbah teman, Mbah. Mbah kok ketoke jumlahe ruji padha. Ning tekane hasil layakan iki beda. Sabar nusa rada mbak. Omongan main nusa. Juga. Mati gede. Omongan tangka kak ngono kok ya ditinting ya. Bisa toh ya.
Ra iso ngasa. Apa buka dulu turunan tangan sedih kan Ah.